Hadirin tamu undangan yang berbahagia, selanjutnya akan tampil peserta uji ke-6, yakni Saudara Revan Pradito. Sebelum ujian dimulai, akan kami bacakan tata tertib pelaksanaan ujian. 1. Pada saat ujian berlangsung, hadirin dimohon tenang, tidak mondar-mandir di sekitar panggung, dan tidak membuat gaduh yang dapat mengganggu jalannya ujian. 2. Handphone atau alat komunikasi lainnya mohon dinonaktifkan. 3. Pengambilan gambar mohon tidak menggunakan lampu blitz atau lampu flash. 4. Tepuk tangan dapat dilakukan sebelum dan sesudah ujian berakhir. Susunan Dewan berikut penguji ujian kompetensi keahlian jurusan pedalangan tahun ajaran 2024-2025 SMK Negeri 12 Surabaya. Penguji pertama Ki Bambang Sugiyo selaku pimpinan Sanggar Madu Mulyo. Penguji kedua Ki Surono Gondo Taruno, Sarjana Seni Magister Sistem Informasi selaku pimpinan Sanggar Surobudoyo. Penguji ketiga Bapak Harnowo Sarjana Seni selaku Ketua Konsentrasi Keahlian Seni Pedalangan. Berikut peserta uji yang ke-6 adalah Saudara Revan Pradito yang menyajikan pakeliran ringkas dengan lakon Jangka Jinarwa dengan pembimbing dan penata iringan Bapak Krisna Nugroho Jati, Sarjana Seni. Kepada penyaji dipersilahkan menempatkan diri. Sinopsis Jangka Jinarwa menceritakan kisah Jayabaya yang sedang menunggu sang putra kembali ke kerajaan Kediri. Singkat cerita, sang putra pun kembali ke kerajaan Kediri dan membawa seorang wanita bernama Subratawati yang merupakan anak dari Ajar Subrata, yaitu guru tunggal dengan Prabu Jayabaya. Hal tersebut membuat Prabu Jayabaya ingin bertemu saudara perguruannya. Sesampainya di Gunung Padang Ajar Subrata, ternyata ingin menantang sang Prabu Jayabaya dengan cara halus, yaitu dengan memberi suguhan 7 warna. Dewan penguji yang terhormat dan hadirin, inilah penampilan dari peserta ke-6 yakni Saudara Revan Pradito dengan lakon Jangka Jinarwo. Selamat menyaksikan. Bisa lestari tak biasa anu darasa jiwa
kinelar wayang tuhu ngajab rahayu sinung puji sesanti basuki awit karsaning Gusti kolon kumolong ambak paroso karoso mulya nadya kinelar wayang tuhu ngajab rahayu sinung puji sesanti basuki awit karsaning Gusti kolon kumolong ambak paroso karoso mulya Indonesia
tate anar nateng limo ririsan dulur lan limot rumeng mulat rumeng mulat sorhap sari rumeng mulat sorhap sari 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 Nimas garwanipun Kakang Wong Ayu Subrotawati sawang purnama cahya musidik sorot muga mebyar gilar-gilar tejamu hami mbuwih sutra tekya wijohan karya lelungit Nimas pepujanku kang sawang retna pangesti mulya mulyaning urip ora kaya jaya amijaya rina pantaraning ratri mung tansah sumandhing kabagyan lan katresnane garwa luwih syade wis garbine pepasing Gusti nanging yogine tak sawang pirang-pirang dina iki syade katon rengu polatanmu suntrut pardanamu kaya anggembol wigena mbok coba mbloko Yayi. Duh pangeran waleh menapa kaluhuran dawuh paduka semantun ugi ingkang rai ugi ngraosaken kabagyan dene lare parden kagarwa Atma Cendra nanging wonten sandheyaning raos ingkang anjalari sisaing raos dene pinten-pinten dinten menika kula anyupen Raden. Syadi ngimpi apa? Salebeting pasupenan nalika kula ndhawuh cangkrama wonten taman pertapan Gunung Padang. Kedadak wonten swara gumuruh. Gunung Padang anyembur lahar jebluk sedinten kaping 7 manani pertapan Gunung Padang warata saha kobar ing daunu Kanjeng Rama panemban kirut katut ing banjir ladu walik watu menika kula njalari kula sesar Raden. Wis Yayi impen kuwi kembange wong turu aja mbok gagas kang njalari rusak atimu. Malah dina iki Syadi bakal tak kanthi bali marang Praja Widarbaya Kadiri. Sowan ana ngarsane Kanjeng Rama Sri Adi Jayabaya.
Kumrekut saya sengkut tansah amrasta siang para murka matono Sumawahyu Sang Yaksendra Gurarupa mangeses kadhe angin pangsempal kaprapal selo-selo kaplasan sato lumayu mangungsi kagyat kakutha kang jaga-jaga bumi Wang Koludra Mandhik Raja Dewaku Yai kadangipun Kakang Widyati sedulur kuwadon mung siji sadu kamukten lan kawibawan iki ya mung kanggo kowe mula sing ana takokno sing ra ana tambana sakabeh wancalakmu bakal tak turuti
Ya kene pirang dina iki tak waspadake si adik kaya wong bingung. Ora jencem lungguhmu rongeh polatanmu. Kowe iki kena apa? Duh Kakang, sawulara dadi siji. Rina pantaring rati mung tansah sumandhing itu empenku. Latalah ya yen ngono apa kowe lagi kandrung Yai? Cocok ngendi sing wis musara atimu? Lumaing jagat kureping langit ora ana wong lanang kang bisa nyengkel intining jejantungku kejaba Ratu Widarba Prabu Jayabaya. Kakat risang kabehrangu urinangkul grempet kompet dosang reknaning pawana ya seto kang walang ati ya seto kang ana sing jos ya seto kang kudu garing Cakat Dewatora adikku Widyati. Aku ora ngluputake kowe seneng karo wong lanang. Dasare kowe wis dewasa. Nanging Ratu Widarba Prabu Jayabaya kawis duwe bojo. Aku wis ngerti yen Prabu Jayabaya kawis duwe bojo. Nanging aku ora bisa nggorohi atiku. Umpama aku diwayu ya gelem dadi bojo simpen aku ya trima. Bojo ngawur gawar bedal-bedal banjur nungsang kuyang pangertimu. Aja demen rusak pager ayu. Bakune aku ora matuk, aku ora sarujuk yen kowe seneng karo Prabu Jayabaya. Kakang, katresnanku suci beparingi Gusti. Taunana windanana aku ora bakal bari marang Simbar Manyura yen aku ora kelakon dap lan Sri Adi Jayabaya. Dono wonten dawuh suwun amice ingkang abdi aja botekane Gustimu Putri Widyati. Aku ora kepengin Gustimu Putri Widyati nganti gelan adine. Mula dina iki nganti wadya sabrekata aut-aut ana Gustimu wis sendika ngestaken dawuh suwun.
maju, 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 maju. Parcaya sakti ruang dewasa amata kaci patrang kang sakti kinerbangi waraga sile oke kenti kaline ngantya tumekeng sirna sile oke kenti kaline ngantya kakek pralaya Age parcaya sakti ruang dewasa amata kaci mandrang kang sakti kinur panci waraga sile oke genti kaline ngarya tumekeng sirna sile oke genti kaline ngarya kakek pralaya kang lumampah amulat anding rem sing ngobarong kang samya rumaksa kacamata ing burine macan kembang ing ayun nagaraja ing kanan lan kering sing amulat
tresno kelawan awak ingsun jen setan lan manungsa samya ketep kawan tuluhan bumi angler rumah ayu mentah pauta nalika swana kedhep tesmak pandulane Prabu Jayabaya dupi mulat pangamuke Dewi Widyati sigra matek aji kemayan mijil pangabaran angin Garuda anempuh anggane Dewi Widyati satu masalah kedaden dadi kupo pangapuramu Dewi Widyati aku kepeksa nampik katresnanmu nanti nyalari kowe dadi reja wis reja-rejaning jaman sira bakal diarani reca kotok kerot
wekasan muah ekotono iko wis sanggene Maya Sang Hyang Isu Prapdita jagat wasesaning Bathara Kulub Jaya Amijaya sira iku Yuraja samangsa besuk pun Rama rere keprabon ya mung jeneng sira kang tak kudhang gumanti prabonipun Rama balimu dina iki gawe kageting atiku dene balimu nggawa putri kang wis katon garbeni Aduh Kanjeng Rama sewu lepat diagung pangaksama paduka dening kang putra cat saking kasatriyan dene putri kang kula kanthi menika putra mantu paduka putrinipun Bapa Ajar Subrata saking pertapan Gunung Padang syukur bagi sewu yen mangkono nggih pun Rama banget nyarujuke jalaran Kakang Ajar Subrata kuwi dulurku tunggal guru padha-padha putra siswane Syekh Ali Samsuddin dadi kuwi dudu wong liya kaluhuran Kanjeng Rama malah kula sampun kan ingkang wani dinten mangke sampun meh dungkap lek ing ponang Jabang Bayi jagat Dewa Bathara yen pancen mangun Gir Jaya Amijaya garwamu kantin manjing ning pepungkuran besok sawise lair ponang Jabang Bayi derekno pun Rama tumeka ing Gunung Padang aku pengen ketemu karo maratuwamu kula ngestuaken dawuh nuwun Masakan kapisah
Aglar pandamuncan Tinon lir kekoneng sureng sorote tanpa dang Kasoran pacaring purnameng kekono Aduh sinuwun bejo kemayan gesang kula dene paduka sinuwun ing Widarba kersa rawuh dhateng Gunung Padang Kakang Resi waleh menapa yektosipun sampun dangu kula kepengin sabawa raos kalian jengandika Kakang Resi Subrata inggih suwun kula malah ngaturaken panuwun dene paduka Sang Marteng Jagat kesdu minggah paraden wonten ing Gunung Padang Kakang waleh menapa sowan kula dhateng Gunung Padang yektosipun namung badhe atur weninga ingkang putra putri Endang Subratawati sampun nglairaken ponang jabang bayi ingkang wayah miyos kakung peke ing warni kula paringi nami Raden Jaya Amisena duh sinuwun gandeng menika pakurmatan ingkang agung keparenga kula badhe nyugata rawuh paduka suwun Pauta nalika semana segan sampun cumawis wujudipun kunir serimpang jadah stakir geti stakir kadar kawit bawang putih stakir melati stakir miyaskar suni kang binado dening Endang ingkang sulistya ing warni Katkodo ing driya kagyating penggalih Sri Aji Jayabaya dupi pinaringan segan ingkang awerni pitu uninga lamun ajar Subrata arsa narbuka jangkaning dewa saknalika muntap penggalih Sri Aji Jayabaya kaya katanting lan katantang kaos kitane rekatak ngono curiga ajar Subrata saendange pisan pinerdaya pecah saknalika
lir manguswa kang layon dene langkang memandese wadananira layo aduh Rama kenging menapa dene Kanjeng Rama panemban paduka sedane Jaya kami jaya wonten dawuh Rama Aji sira kula kudu ninga marmane Kang Rama ing Gunung Padang nganti tak percaya dosane ana telu dosa kang sepisan nggone wis cumantaka kepengin nanting lan nodi kaos kitanipun Rama dosa kaping pindho krana ora ngrumangsani drajate Brahmana ana ing sandhap pangayomaning ratu pandhita kang wani klawan ratu yektine pidanane mung Pidanapati dene dosa kang pungkasan krana ramamu bakal wani narbuka jangka wadine jagat kanthi nyugata wujude segahan pitung warna iku mau lajeng werdinipun kados pundi Rama menawi tetelo kenging winedaron ing reh jangka jangkaning jagat jaya ami jaya werdine sugan pitung warna mau kaya mangkene kuwi diarani jaman Anderpati ing jaman Kalawisesa kutane Pajajaran durung ana adil lan yudha negara padhale wong cilik arupa Mas umure jaman mau udakara mung 100 taun sirnaning praja krana lumawan dening kadang dene kaping pindho jadah stakir kuwi besok diarani jaman Srikala Rajapati Dewaraja prajane aran Majapahit ing jaman iku wis wiwit ana yudha negara padhale wong cilik wujud saka sirnaning negara krana linawan dening putrane dhewe dene sugan angka 3 wujude getih stakir kuwi perlambang jaman Adiati prajane ing aran Demak Bintara wit ana adil lan kukup padhale wong cilik bahu suku sirnaning praja dening Kang Darbe pengadilan sugan kaping 4 wujude kajar sawit perlambang jaman Kala Jaga negarane diarani Pajang ing jaman Kala Jaga wit ana kerukunan lan karampunganing perkara wadhale wong cilik saka padusunan sirnaning praja dene putra angkate dhewe dene kaping 5 suguhan kang wujud bawang putih stakir kuwi perlambang jaman Kala Sekti prajane Mataram ing jaman kuwi wit ana Panatagama padhale Rel Sloka sirnaning praja mungsuh raja putra sekuton lan sekutu suguhan kang angka 6 wujud Sekar Melati stakir kuwi perlambang Kala Jaya ing jaman Kala Kukila prajane aran Wonokarta
Padahal wong cilik pametu rel uang. Mula akeh wong rangsang amarga larang pangan. Kala mangsa prajane kasundang dening rowang. Tegese Gumanti Ratu isih sedulure dhewe. Ing jaman kuwi wit ana bebendu. Wit ilang berkahing bumi. Sirnaning praja krana linawan dening bangsa manca. Dene sugan kang pungkasan. Sekar sruni kang binatu saendange. Kuwi perlambang jaman kala bendu. Ratune Artati tegese tansah ngesti marang Arta. Ing kono ana ratu kembar yaiku Pajang lan Mataram. Padahal wong cilik warna-warna ana rupa sloka beras pari ya sangsaya mundhak payune ya warna gegaman lan raja kaya sangsaya wuwuh musibating praja. Adiling ratu nganti reretu kang gedhe padha jail kang cilik padha jawal. Ratu tanpa palamarta tan ana wahyu kang nyata malah akeh wahyuning drupiksa. Apengaling wong tansah solan salin. Ing jaman mau wanita wis ilang wirangi. Mari kangen wong kekadang tan ana kabar kang nyata. Akeh wong kang mlarat jalaran asring ana paprangan. Sujana Sarjana Kuntit Durjana temah ndadra. Wong bandul tur mbedhasa. Hatan kena rinapung. Keh maling kang tandang ing dalan. Tansah akeh grahana surya lan rembulan. Udan awu lindhu cleret taun. Anggung paprangan rusuh ungsuhe datan karuan. Sirnaning praja linawan dening mau. Nuli gumanti jaman mulya wit arjane tanah Jawa yaiku rawuh ratu ginayep kang kineker dening pangeran. Jaya ami jaya. Boten dawuh Rama Aji. Besok tanah Jawa bakal kekalung wesi. Bakal ana kreta kang mumbul ing awang-awang. Wong wadon kang abebusana lanang. Yen wis ana kahanan kang kaya mangkono. Pasar ilang kumandangi. Kali ilang kedungi. Tanah Jawa bakal manggih iwana. Nanging ora bakal pantara suwe. Yen wis ndungkap umur 155 taun bakal kukut rahayuning tanah Jawa. Pagelaran kang satu Rahayu paripurna pagelaran satu Rahayu. Hadirin tamu undangan yang berbahagia, demikian tadi sajian dari Saudara Revan Pradito. Beri tepuk tangan yang meriah. Untuk penyaji dan pengrawit dipersilahkan untuk meninggalkan panggung.